Wayah bengi kukah-kukah Ah, cocok iki. ngajak tangi kanggo ngibadah Sunnah Rasul. Salat tahajud. Oh iya. Wong dhewek kok. Wong Sunnah Rasul. Wong dhewek Sunnah Rasul. Ya menawa Sunnah Rasul karo dhewek-dhewek. Kepriwe kuwi sarane? Jika Anda butuh BH, biaya hidup, Anda harus siapkan CD. Cari duit. Maka dari itu, Anda harus ikut KB. Kerja berat. Ingat selalu, pikirkan kondom. Kondisi dompet, jangan sampai kosong.